Mula dawuhe Kanjeng Nabi, "Ash-shalatu imaduddin." Salat ki cagake Faman aqamah, sapa wong sing ndedheke salat, ya fakat aqamat din. Kuwi sing arep ndedheke Islam. Wa man Wa man taraka hanek kowe iki nyepelekke salat sak karepe dhewe salatmu fakat hadamat din padha karo iki ngembruke agama Islam dadi standar pertama teng salate niku jenengan arep golek mantu monggo arep ngarani mantune aku kudu juragan. Monggo kerso Arep ngarani mantune aku kudu PNS. Ben uripe terjamin, monggo kerso hak sampean. Tapi kunci pertama bidza tiddin niku maksude kon delok salate. Kon Nek mantunin jenengan ki solate jejak mantunin jenengan ki tertib, insya Allah keluarga yang akan dibangun keluarga yo arab ngadek jejek keluarga yo arab ayam tentrem niku didelok seko solati. Allahumma amin. Kunci pertama niku delok nanggon solate, temeriku niku. termasuk sakniki awak dhewe golek pemimpin. Langkin apa mboten? Iki calonne 3. <telu. tuh> iki sing salate genah iki sing ngendi ngono lho. Lah kene kok sing fatihane genep sing ngendi didelok mawon ora sado atong ngomong dotok visi misi barang ora mudeng sampean <tik> didelok salate niku lho Pak didelok salate sing salate ngenan ndi lah nek salate we ora cepet iki piye nyajare kok ya dibot-boti subhanallah Wis tau wera subuhane apa durung sampean? Wis tau kruwu maca Fatihah jangkep ora sampean? Lah. Lah La. mosok kelasé kaya Pak Hasim sing Fatihahé gledek kok dipimpin pemimpinnya ra patek Fatihah iki gitu. lho. Ya Allah Gusti niki lho. Niki sing kedadi tingali teng mriku niku para rawuh. Sing kedadi tingali teng mriku niku ye salate niki mergo sakniki niki pemimpin sing pancen fasih Fatihah niku wonten Pak wonten mboten memang pilpres dinten niki beda karo sing wingi Pak tenang nek sing wingi niku dalile ahofu Ono pemimpin loro ki ditimbang-timbang ditose sing ketara rada luwes. Nah, niku dalil akhofud daroren gitu loh. Nek sakniki, jelas. Lho pemimpin sing pancen islami cetha, akidahe cetha, salate wacan Qurane fasih, ya paham ilmu agama, kok awak dhewe ki ninggalke Pemimpin sing model ngoteniku niku padha karo awak dhewe karo Kanjeng Nabi. Khianat kalian Allah. Wong wis dicepaki sing apik kok menggoro goro makan siang gratis katut rono. Piye carane awak dhewe iki duwe presiden sing fasih sesuk waning imami mami maghrib, imami ngi mami dhuwur ngono Niku pun kula buktike. Eh uh, se minggu sepuluh dhaso dinten kepengker kula nderekke Pak Anis teng, -teng Pas tekan mriku dilalai pas maghrib deng. Lah terus kalih kiyaine teng pondok niku Pak Anis di suwun ngimami. Uh, ngimami maghrib. Uh. Tapi kok tunggu-tunggu tuh tunggu, tekan gimana mari jajal iki mari ya, bieng piye ya. jebule yo ya tetep bismillahirrahmanirrahim ana sing ngomong muni panis ku ora tau bismillah lho langsung alhamdulillah lho <laughs> jebule nganggo bismillah pak padha karo awak dhewe ngene lho tekan rampung fas fatihah ya ganep waca surate ya teteh fase selawatane ya wis mbendina Apa meneh wakil presidene. Buyu Tembah Bisri Samsuri. Lah. kapan kono presidene ngimami salat Jumat, wakile presiden khotbah. Masyaallah. Lah niki lho.